Mas. Ngagem pantun kemawon nggih Loh, Pak. pantun Dalang. boleh, Pinter boleh. iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki yo. Hei, tapuk. Live Ora streaming. entuk saru, ora entuk saru. Ya melon iki. Yurung mesti to, didengarkan dulu. Aku nek ro kene kudu wae. Hei, kudu apa? Kudu semaur omongan wae. Oh iya, Ayo tuku melon, tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Apakah itu? Kok kene ya? Nah, dipantuni no. Ayo sing apik ayo. Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak Pak Bir? Dalang, ayo kita menikah. Hei! Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka Birgita Ayu. Lah, dia kan ini loh karo Pak Dalang. Iya Mbak Birgita, ayo berdiri ya ngancani Mas Gareng. Ki Dalang jajak. Spontan aja. Yuk. Oh, alah. Lho. Ngene kok tak arani pengrawit apik. Pengrawit kok ora pengerten blas. Sinden lho lingguhe ning kono. Jumeneng lho gur tuwa kene spotmu ya dawane ra umum. Lho. Ya ben sinden iki golek keringet. Heeh, ben ora kademen iki kan nek adem. ketok golek keringet kademen ya medun sik mubeng rono to, Dik. Kok teko kene pas spote ban. Ya kesel no lek medun. Lah ring golek keringet. Iya. Wong kok ngene. Berarti spotnya gak entuk dawa-dawa. Ojo dawa-dawa. Contohnya spot sing gak dawa ki piye? Kowe munggah ya. Nduk tak tok dodang, tok dang tok jam bar wis ngono lho. Oh, dijajal ya Mas ya, Piye dijajal. mong jajal balenono. sik. Lah ayo lali neh wis. Spontan kok. Nggih, tuh. Masih ayo. Nah, iki aku pamane duduk iki sik. Kita hadirkan satu artis yang cantik nan jelita dengan khas suara merdunya cantik orangnya. Pernah tenar di masa kemerdekaan yang pertama. Kita hadirkan. Suwi men to. Kok iso masa kemerdekaan zaman Londo ya. Kowe gak Cina mbiyen. Ora. Agak gede ayu. Sapa jenengmu? Mbak Birgita ngono kok iso. Mbak. Elengku bir bintang. Hei. Senenganmu kuwi. Kita hadirkan gede ayu. Bir kita. Tung. Wes ngono wis kok kene kok iso bingung lha apa. Kok elik men to? Ora pokok eleke Mas, ini tanggap situasi dan kondisional. Kok ger tungcrut Kok ngono mak to. seret ngono to Mas? Kok mak seret? Wong terakhir lagi mules kok. Makasih ya Mas. Selamat malam Wilujeng Dalu. Mbak Nggih, Birgita. Wilujeng Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya sik semangat ya Oh, Pak. semangat. Ya Mas Garing ya Mas ya kademeni penontonnya sik ngematke Pak Dalang, ngematke sampean ini hebat berarti warga Ning weru. tenan tak akoni warga iso kumpul menyatu guyub rukun iku nek nonton wayang. Jajal nek kita anggapane ora wayang ana sing gelut, ana sing tukaran, ana sing waduk, ana sing linggih. Lah nek wayang lho pinarak jenjem, lenggah, mirsani anteng, penonton yang baik dan kondusif. Umpama ora seneng paling ngadeg balik karo rasan-rasan. Lah nyapa rasane? Diapure ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Nek ora seneng. Lek seneng, Nyatane lek seneng seneng. ya do pinarak Oh, to. kaya ngene iki Kaya ya. bengi iki alhamdulillah. Lila. Ayo menyapa warga masyarakat. Niki acarane bersih dusun, Mbak Bir. Nggih. Keras. Ngagem pantun kemawon nggih Loh, Pak. pantun Dalang. boleh, Pinter boleh. iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki lho. Hei, tapuk. Live Ora streaming. entuk saru, ora entuk saru. Ya melon iki. Yurung mesti to, didengarkan dulu. Aku nek ro kene kudu wae. Hei, kudu apa? Kudu semaur omongan wae. Oh iya, Ayo tuku melon, tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Amin.
Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Apakah itu? Kok kene ya? Nah, dipantunin no. Ayo sing apik ayo. Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak Pak Bir? Dalang, ayo kita menikah. Hey! Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda ki ya wis lulus ya toh. Ayo, Berarti- arep sauran apa kowe? Kita ora trimo ngono kita Siapa tuh aku gak terima? Oh, alah kowe manasi aku to. Lah Alah. Jare wis duwe bojo. aku ki duwe pantun ya Pak karo Mas Gareng ki. Pripun, Soalnya aku pripun? makanya gak seneng karo Mas Gareng ki ya ngene iki lho. Jajal tak dungokne. Tuku sego goreng ning pilang kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksudnya ra iso mancing. Ra iso ngalor karo mancing lho Lah, Mas. Ora maido, Pak Bu. Piye, Mas? Biyen seneng aku tak tolak rek. Mula yo ngelek-elek aku terus ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, aku los modele. Sampean Mas, sampean ini apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho efforte. Astabrata ya nek kepanjangane ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgita Ayu. Ha, tenan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgita Ayu, pas toh? Sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Wis ra payu Mas, Mas Gareng laras iki. Grupnya jenenge apa Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, Aku ndek grup dhewe. apa? Madya Palastro. Madya Palastro. apa kuwi? Madya ki di antara, Palastro ki mati. Dadi kerawitanku setengah mati. Ora payu to. Ora payu wijine. Lah piye? Enek grupe ora tau tanggapan. Ape diarani nek gak enek grupe nyatane yo latihan. Nek piye jajal? Sing penting latihan terus Penting ini. kumpul. 2,5 yo dong moh. Nanggap campur sari ya, Mas. Dikancani Mbak Bir iki lho. Pero jenggal no. Nggih, Mas Gareng, Masya lama Allah. tidak bertemu ya, Mas. Bocah kok ayune kaya ngene. Masa ta? Iki anake wong pira? Hei! Anake sapa? Anake sapa? Wis ora wong pira urunan. Wong nek pendidikane rendah ngene iki kok, Pak. Lho. Lho nek wong tekok karek nyauri kok nesu-nesu. Ora nesu lho gunane sampean Lah anake nek karek tak tekoki anake wong pira jawab piye? loro. Lah ya ora ampung to perkarane, kok dadak nganggo nesu. Wong aku anake wong sak desa ora geger kok. Lah kok anak wong sak desa. Akeh men iki? to? Akeh men. Kok akeh men Apa ngawur kowe iki. Lah piye? Pak aku main gedangan, ibuku gedangan, padha-padha sak gedangan sak desa kuwi lho. Oh, iya, Oh, iya. enak. Anake wong desa gedhe. Akal pikir cekak. Banget to. Iya. Aku berarti kurang Nyet, pinter ya, Mas. Bocah-bocah iki gur menang ayu karo ganteng asline goblok. Weh! Kurang ajar. Iki nyuwun sewu ya, ora kok umuk, ora kok takabur. Apa? Aku lulusan SSN, sarjana seni. SSN. Mbak Bir kita kemarin juga baru diwisuda menjadi sarjana seni, lulusan ISI Surakarta jurusan Karawitan. Kemarin baru saja diwisuda. Kok iso Sampean ngelokne nanya, kucluk? Saiki titel iso dituku kok. Nggih. Angger gelem mangkat karo bayar SPP rutin ra yo lulus. Nek sampean pinter tak bedheki, Mas. Bedhek ana. Bedheki. Donya wis sak durunge nek donya aku wis bedhek-bedhekan kok. Karo sapa? Iya iki. Goblok aku malah ketok gobloke. Ayo bedhek ana. Nom-nomane Raden Janaka iki sapa? Nom-nomane Heeh. Permadi. Ya. Nek nom-nomane Raden Kresna Raden Kresna Narayana. duduk jari pinter jari SSN jari dalangi ora ngerti ndang apa Nom-nomane Janaka sapa? namanya Permadi Nom-nomane Kresna. lho aku tekan sampean aja malah aku Lah ya aku gak ngerti re. namanya Raden Kresna ki ya Jarwo Sik to kok ngawur to kowe iki. Jarwo aku ya roh kuwi sekolah ning isi ki ngerti kuwi aku namanya ki Jarwo Nom-nomane Janaka kuwi Permadi nek nom-nomane Kresna kuwi Narayana. dudu Jarwo Mas coba Takono. Bu panjenengan nembang ular kambang Bu Heeh. Lho, tekon buke iki lho. iki lho ibu iki sindan ki roh Seksi. sampean iki ra roh Tak matne aku nyelek. Ya. Tak mireni sing tenanan iki. Heeh. kok ngono jare aku pinter Heeh. Jenengan Bu, heeh, cobi. ya wedi Bu Aku iki kok wedi ta. Lah kok Lek ini ngono Mas kok amake kaya lek kelinci kucing. ngono ya. Ben mat ngono lho Bu, kok kaya kelinci. Tenan iki kaya kelinci tenan. Malah kelinci nek gak mbok los-los. Guyok ke sampean. Aku malah dilirik karo melet. Sendian sepuh iki gak kadang. Iya. Mangga Bu. Monggo Bu. Jarwa muda. Jarwo muda. Mudane sang. Lah iki lho. Mudane sang Prabu. Krasna.
Hub. Betul toh, aku yang ngerti ku sakjane kuliah ning ngisi, Mas. Jarwo muda, mudane Sang Prabu Pinter Kresna. sapa sampean karo aku? Dadi Pinter aku mudane toh. Prabu Kresna kuwi Jarwo. Jarwo. Wah, lah ngono ya melu film lho Jarwo. Ayo. Kuwi jenenge wangsalan. Oh, bangsalan. Jarwo muda kuwi tegese ndek nom-nomane Kresna kuwi jenenge Narayana. Ayo Jarwo. Ya sak bagian. Kalah to karo Kalah, Ta. misormu, kalah to. Kalah, Ayo Ta. balesen. Balesen, Mbak coba. Bir kita nek iso pancen. Wong aku ora dijiwe tok kon bales. Lho. Ya kan bedean. Adu kepinteran iki lho, Adu Mas. IQ. Adu IQ. Kowe kok nek kalah gelem aku goblok. Ya, ya. Tenan lho, Tenan. janji lho, Oh, deal. deal janji. Iki mau rak perkara wayang. Iya. Wayang. Aku suspai teko apa ya? Lho. Wis, Apa, wayang? teko, Gamelan? gak teko. Heeh. Aku teko anu apa ya? Apa? Kewan-kewan. Ya, hewan-hewan. Oh, aku kan jurusan pertanian Mas. Oke, iya iya. Nek perkara kewan apal aku. Iya, isi jurusan pertanian ya sampean. Kowe ngerti? Apa? Lu ngerti apa ora? Ora. Podho. Lho, piye to Mas, jare kewan-kewan. Aku urung teko. Urung. Lah kowe ngomong nek urung teko. Ya, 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 wis meneng aku. Bedane Heeh. manuk karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Alah, Betul. cetek. Ya toh, Pak, betul, Betul. ya, Pak. Lah ngono. Lah. Lah aku rasa kowe cah SD cah TK yo paham. Loh, Jawaban yang spesifik to, Dik. Nek manuk mabur nggih. Lah. Nek kucing mio-mio. nek manuk biasane nek manuk. Wes apa wes kalah wes aku ngaku kalah. Aku kalah to. Ya, Kowe ngerti kucing? kucing. Kucing kae nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu. Nek Nek manuk. Kowe ngerti kucing? Heeh. Kucing kae nek dilus-lus Turu. apa mlayu? Turu andani kok. Loh manuke? Kowe ngerti kucing? Kucing kae nek dilus-lus Turu. turu. Lah nek manuk. Lah manuke? Lah manuke? Sing guyui karepmu piye jajal? Lah sampe ini bedane lho. Bedane kucing karo manuk iki lho. Kucing nek dilus-lus turu. Lah iya lek Manuk manuk. sadurunge dilus-lus wis mabur sik. Goblokmu. Hei. Lah wingi kok dadak guyu ngopo nek ngrembug manuk? Loh. Ya tak. Kowe kok tau ngelus-lus anu kucing? Hei. Kucing. Kucing ya ya. Aku mak diek ngono. Kowe kulino kok. Wis ya Mas. Nek tembang ya, Atur tembang. panglipur. Aku panglipur suka mari suka. Sik tak selingi maos anu nggih, layang nggih Mbak Bir. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun gending. Podhang kuning dibawani, sesideman dibawani. Gending menika kagem warga weru Kang Sarto Bulak Mojo. Lan kagem Bapak RT RW ugi kagem panitia. Matur nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani. Mangga Mbak Bir milih podhang kuning menapa Podhang kuning sesideman. sesideman. Podhang kuning kemawon. Oke. Podhang kuning ngambil Nggih. tiringane Dik, ya Dik kelas ya. Masyaallah. Kok nek ngene kok adik kelasmu akeh Mas. Alah sing gampang iki lho masamu. Nyapa Mas? Enggak tingkat. Dosen. Dosen ini Astabrata ya. Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka Bergita Ayu. Lah, diakoni lho karo Pak Dalang. Kowe kok ya muni berarti tenan to Mas? Ora, lha iki mangan anu to. Sikatane kuwi ya. Wedi Dalang iki. Ora, nyapa wedi. Yo Nganggo bawa. paham? dibawani. Oh dibawani. Heeh, Mbak Bira ya. Slendro Mas ngomong. Wis. Kupingmu lho, Reng. Mosok Kupingmu loreng. 6 ro. Oh pas 6 ro. Mau jenenge nyongo nek 6 ro. Lah keduren lah 6 ro. Lah Mangga, Mbak. Nadyan wujud timong peksi. tepuk tangan. Suarane apik wong sing ngulang aku. Isi Prodadi. Iya. Mak warai mendem ae aku. Lah nek ra kowe mendem po gelem karo aku. Tak tau apa ya. Agawe taline Rekak-rekake kowe gandrung aku ning aku menolak ngono ya. Drama teater kecil-kecilan. Yo dadi aku kono seneng aku, ning aku rek ora menolak ngono lho modele. Terus ki Pak Dalange dadi apa? Alah sing nonton. Wah.
Iya. Berarti cocok ngono ora? Ora usah. Ora Ora usah karo mlaku ngono ta. Oh iya. Aku sing menolak ya. Iya, Kowe iya. sing seneng aku. Heeh. Kowe gandrung aku. Mas Iya, iya. Gareng. Rek-rek aku kedanan aku ngono. Heeh iki. Mas Gareng. Alah aku gak seneng kowe. Mas Gareng aku terus nang karo kowe, Mas Gareng aku terus nang karo kowe, aku tebasno jajan, aku tebasno motor, aku tebasno mobil, Mas Gareng. Raya oke wong wedok meteng nganggur. Lah kok mata nganggur ya. Seneng ya ora ngono kuwi. Lho, nek seneng mesti effort kok ne apa-apa. Heeh, wi lho. Janji ayi. Nang nggih Kang Mas. Kowe besok yen Oke. takon tak garwo. Heeh, Bakal Mas. tak tukokno gelang saon. Sik to, Mas. Sakone. Saonone. Oh, malah sik ditambahi sakone. Ya duwe ra enek kok saon. Sak gram ora gablek aku. Itu gale cukup mong lho, tunggale Iya cukup. kuwi tunggale cukup ya cukup. Ngono ora ditapuk sendal. Iya cek krasa lambeku. Ya. Ndi ki mau, Mas? Halo Iya. manis neng Kan iki kudu jinjit berarti. Mas. rasa mbok contoh terus Ora, aku nyontoh jinjitmu lho, ke jinjit ngene Lah nyapa. dhuwur kowe yo dianek ngene padha. Kuwi apa bahasa apa kuwi jane kok Iki lho tinggi badan. Oh, iki. iya. Ini aku lho rodok jinjit ngene lho Mas. Iya, Dadi kan iya. ben iso dhuwure padha. pikiranku kon Oke, ndi. oke. Oh lah iki Joko ning ngeres. Primpen apa? Primpen. Iya. Ya bir kita barang kuwi. Nyapa aku? Wes ya terus. Mos, aku apa kowe to? Piye? Wes kowe. Gantian, Jane- gantian. Jane aku iso ning gandeng. Ya wes sampean Aku sik. ndak dereki menang-menangan kowe. Gantian. Asa wenggan Modal swara tuku mobil, Duh. Lah biasa kan modal gareng untuk apa? aku modal swara padu dene. Lah tanggaku tak suarane ra penak. Lah aku ya kesalahan ngomonganmu nyelekit tak, Mas. Ya piye kahanan kok, Dik. Sombong ki nomor 1 nek keri tadi mikir. Penting gak sombong. Ya. Terus Golek isi podang jenar Iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah nyapa nih nyapa Aku menolak. Lah nyapa toh ngono kuwi iki nyapa mosok enek wong lanang nolak kok iso Lah iya. koyo cempe malah. Padake wedhus ya. Nang ngene yang ini. Ya ditibake ya. Oke Pak Dalang Podang kuning langgam dulu. Yuk buka celuk, monggo dados. esok awan ning omah wis ora krasa Uyudan anggolek isih rasa Mubang-mubang di dalam
Mbak Birgita. Matur sembah nuwun nok Birgita Duduk ya dulu. alon-alon legah sawetara. Heeh. Gandeng kancane ya akeh. Iya. Rak yo lir gumanti to ya Mas ya. Nggih, leres Mas Dajak. Bocah kok ayune ngono upama manik ngono, manuk kok manik enten. Ki ngono cendrawasih. Oh, Mbak Birgita niku. Ceria, bahagia, wajahnya terlihat bersih. Oh, cendrawasih. Mm. Terus Nek kidule Mbak Selki. Mbak nek iki nganu kutilang darat. Apakah arti dari kutilang darat? Kurus tinggi langsing dadanya rata. Oh iya. Kurus tinggi langsing, dadanya rata. Terus terus gesere meneh? Kae podang kuning. Dulu. Kok podang kuning? Posturnya sedang, kulitnya bening. Wah, podang kuning posturnya sedang. Kulitnya bening. Terus Mbak Enggar. Jalak Bali. Kok iso jalak Bali iki lho? Janda galak tapi baik sekali. Iso malah. Terus terakhir Bu E. Kae wis radoyan manuk. Mbok liyane diimbake manuk ki ya ben adil siji manuk kabeh. Nun sewu Ibu, tak sih kersa manuk. Omah kok Mas. Samono to Bu nyekel omik to Bu. Ora gelem gedhe kok. Pripun. Syukur wis syukur. Nun sewu, napa tak sih seto manuk? Nggih mboten mesti ngoten. Ya. Kok iso mboten mesti Bu? Kok mboten mesti Bu? Ndelok cuaca. Wah! Iso delok cuaca lho. Oh terakhir pengalaman akeh kono kok.